Nggih pun mboten napa-napa. Niki lak kepireng to nggih sing niki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Putra-putrine soleh solihah. Gadah anak sing ahli ibadah. Ngucape salam hukume sunnah. Jawabe salam hukume wajib. Derek salam sepindah malih kula butuh kerjasamanya jenengan. Niki suarane kula tenggene mriko bismillah muga-muga nang banter biar suara saya kedengaran mungkin karena suarane kula ya Allah pinggire kali iki tibake ana wong jenengan kok medongkrong nang pinggir kali ku ngapo lah niki sak menten niki koyoke wis pas nggih derek salam sepindah malih sing jawab salame kula mugi-mugi rezekine tambah kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kula ta'zimi, kula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga desa Talang Agung, Kecamatan Kepanjen. Ingkang kula hormati Bapak Bupati Malang, Bapak Dr. Andes Haji Sanusi MM atau yang mewakili. Tak lupa ingkang kula hormati Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa Kabupaten Malang, Bapak Nur Cahyo SHM Hum. Tak lupa ingkang kula hormati Muspika Kecamatan Kepanjen, Bapak Camat Kepanjen lan sedaya perangkat desa perangkat kecamatan Kepanjen. Ingkang kula hormati sepadha ae Pak Kepanjen lak ya wis. Ingkang kula hormati segenap perangkat desa Talang Agung. Bapak temriki kades napa lurah? Nek ngarani biasanya jenengan Pak Kades napa Pak Lurah? Oh Pak Lurah, nggih padha ae. Kades kali lurah padha ae, cuman kan siji desa mawa cara, beda desa beda tradisi. Ana wong ngarani Pak Kades, ana ngarani Pak Lurah. Nek tiyang Talang Agung mriki nek ngarani Pak Lurah. Tak lupa ingkang kula hormati Pak Lurah dan sedaya tamu undangan yang ikut serta hadir pada malam hari ini. Mugi-mugi sedaya tetap pinaringan sehat walafiat.
Tak lupa ingkang kawula hormati jamaah yang sudah meluangkan tenaganya, biaya, waktunya untuk hadir pada acara malam hari ini. Mugi-mugi sing tumut hadir tenggene mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah. Sing wetok-wetok, sing lanang-lanang, amin. Kalau ajak jenengan ngucap hamdalah dulu, Pak. Jenengan ampun temeriku. Coba rati meriki. Mesake iku wis nanggone pinggire kali ditutupi pisan. Coba Pak Bansere mados atau Pak Bansere lenggah mboten napa-napa. Nggih, nggih. Nah, nggih. Sakno Bu, wis wedaan ayu-ayu teko omah dadak longgoe pinggir kali. Alhamdulillah. Lho justru wong-wong sing lungguhe pinggir kali niki biasanya sing paling gede ganjarane. Semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Semakin soro ibadahe, tambah susah, tambah rekoso ibadahe, tambah gede pahalane. Berarti Bu, sing nglungguhe nanggone panggon kene karo sing nang pinggir kali ganjarane gede pundi? Oh, gak padha ae. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bersama-sama secara lengkap, utuh dan mantap bareng, monggo. Alhamdulillahirabbil. Karena pada malam hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Niki insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah pada malam hari ini kita diberikan fasilitas pengawasan, ditoto apik kalih panitia. Saya terima kasih banyak kepada panitia karena sudah mempersiapkan acara ini sedetail mungkin, sebagus mungkin. Mugi-mugi semangat jenengan dadekno keapian ini tidak akan pernah luntur. Kulo nak jenengan ket mau kulo niku bersyukur mergane dari tadi Mbak MC atau dari panitia yang ngomong kalih kulo sedaya kepuni ngapunten nggih, wau sampun diiki kok pun disanjangi nak mboten wonten asap rokok. Bukan berarti tidak boleh merokok, boleh. Asalkan jauh dari panggung. Makanya Mbak MC nak muni tolong untuk tidak merokok di area panggung. Mboten mergo kula kok wis pokoke gak seneng, mboten. Kula niki nggak ada asma Bu. Jadi saya itu punya turunan asma. Nek kena asap rokok dino iki menesuk mboten pati saged ngomong suarane entek bles. Coba bayangke nek bendino kula ketemu kalih panitia sing mboten pengertian suarane kula entek terus, sakit terus. Alhamdulillah malam hari ini saya ketemu dengan panitia sing pengertian. Acara pada malam hari ini ditoto saapi-apike, jenengan dipenakno sak penak-penake, tepuk tangan rumiyin kalih badan panitia. Sing tepuk tangan tak dungakno iso budal umroh. Sing gak tepuk tangan tak dungakno sandale pedhot. Iki kira-kira tepuk tangan kabeh pinggir kali ngewe ae. Tepuk tangan. Bon. Kula ki ya kadang-kadang iso kalem. Kadang-kadang ya iso ora ngamuk iku, Bu. Mboten, pancen ada bicaranya memang seperti itu. Mboten, kula mboten marah kok. Aslinya Surabaya karo Malang niki lak unda-undi nggih basane nggih. Tapi kasaran pundi? Malang napa Surabaya? Ya ora. Kok iso Surabaya mboten? Surabaya kalih Malang niku basane unda-undi tapi saya kasar Malang. Loh, wong Surabaya niku lemah lembut. Loh. Nggih pun ngeten mawon. Ayo alus-alusan basa kalih kula. Basa Malang tenggene mriki basa Jawane kepala napa? Ndas. Ndas iku kasar le, gak boleh kamu pakai basa ndas. Ndas iku gawe kewan. Ayo basane jenengan apa? Sira. Jenengan semerap basane Surabaya mustaka. Kok guyune gak percaya ngono sih. Lho wong Surabaya niku nek kate kebentuk niku nek ngomong kaya ngene, awas mustakamu. Ngono gak ono, awas siramu gak ngono apa maneh ndas.
Ayo basa Jawane mriki mata napa? Sing kene muni meripat kene muni matane. Mboten angsal, matane mboten angsal. Napa, Bu? Meripat. Ana sing luwih halus maneh? Hah? Suco. Surabaya napa? Peningal. Duh. Kok iso preketek iku lho. Lah temen ayo. Basa Jawane mulut napa? Cangkem. Arek cilik bengok cangkem. Gak boleh nak, cangkem niku kasar. Napa sing halus napa, Bu? Lambe masih kasar, napa? Tutuk, lati. Nek basa Surabaya luwih halus, congor. Nggih, mugi-mugi sedaya sing hadir mriki tetap angsal nikmati Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Kalau pada malam hari ini semua masih bisa tersenyum dan tertawa, berarti jenengan tasih gada nikmat sehat tenggene ati. Andaikan jenengan tidak diberikan nikmat sehat, ate guyu ae abot. Nggih napa mboten? Wetenge loro, ate guyu gak penak, sirahe ngelu, ate guyu gak penak. Nggih napa mboten? Lho buktine masih ya duwe utang akeh nang kene ya tetep bisa guyu-guyu. Berarti kan yang penting awake sehat. Ya mugi-mugi kita sehatnya adalah sehat yang afiat, sehat yang digunakan untuk melakukan kebaikan. Nah, jenengan semerap atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca, entah di depan, di tengah atau di akhir sholawat ini pasti saya baca. Tapi mungkin khusus sholawat niki sementara saya tidak diiringi apa-apa dulu, tidak dibackingi oleh siapa-siapa dulu. Khusus sholawat ini fokus ke suara jamaah tok. Khusus sholawat niki tok. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kalau berharap grup sholawat saged ngiringi kula. Khusus sholawat ini saja saya minta tolong yang khusyuk, yang hikmat. Tidak sampai 5 menit, 2 sampai 3 menit saja. Mung sediluk tok. Niki rencana pengajiannya diluk napa suwe? Suwe. Kula manut tradisine wong kepanjen. Tradisi tiang kepanjen biasanya nak pengajian kaya ngene buyare jam piro? Wah, sampai jamnya mono. Kuat jenengan. Ya lambeku ndomble yu. Nggih, monggo khusus sholawat niki fokus rumiyin, hikmat rumiyin, khusyuk rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. ومنهم ما بأهل الباد يا الله. Monggo.
ala Taha mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Opane tak delok wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah wonge ahli surga. Kepengen mlebu surga? Alhamdulillah. Kapan? Inna iddatash syuhur 'indallahi 12. Allah itu menjadikan 1 tahun itu ada 12 bulan. Di antara 12 bulan yang kita tahu, ada 4 bulan yang Allah katakan istimewa. Bulan apakah itu? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Napa mawon Bu? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Beruntung sekali pada malam hari ini acara kita sedang berada di bulan Dzulhijjah, salah satu bulan yang istimewa. Kalau dipeseni kali panitia niki mengke acaranya dalam rangka memuliakan bulan Dzulhijjah. Sajane nek mulia kabeh wulan ki ya mulia. Tapi Dzulhijjah niki termasuk wulan sing istimewa. Kenapa bulan ini dinamakan bulan yang istimewa? Ternyata 4 bulan yang saya sebut tadi itu ketika kita beramal di bulan 4 tersebut pahalanya akan dilipat gandakan jadi 2. Contoh jenengan sedekah dhuwit 1000, pahalane koyok sedekah 2000. Jenengan sedekah 2000, pahalane koyok sedekah 4000. Jenengan sedekah 4000, pahalane koyok sedekah 8000. Sedekah 8000 pahalane koyok sedekah 16.000. Jenengan biasanya nek sedekah duit gede apa duit cilik? Oh ya ketok medit kabeh. Bulan Dzulhijjah itu apalagi Bu? Bulan Dzulhijjah niku bulan sing justru istimewanya luar biasa. Kenapa? Ada 2 peristiwa di dalam bulan Dzulhijjah. Yang pertama, banyak orang yang saat ini sedang melaksanakan ibadah haji. Makanya tengerane Bu, titenane napa basa Malang tengerane napa? Basa Indonesianya tengerane itu apa ya? Tengerannya ya tandanya. Tanda kita sudah masuk di dalam bulan-bulan yang istimewa. Tandanya apa? Kloteran haji wis mulai berangkat. Loh, kloteran haji ki wis mulai berangkat. Berarti saiki Dzulqa'dah, berarti saiki bulan istimewa. Ati mlebu tenggene wulan Dzulhijjah yang dimana bulannya lebih istimewa. Ana wong sing lagi budal haji, jenengan nek ana wong berangkat haji ngoten niku gemeter napa mboten? Dredeg napa mboten? Kula keh jujur mawon ya Bu nggih. Kula niki tahadus bin nikmah alhamdulillah punya kesempatan untuk umroh beberapa kali. Alhamdulillah keh rodok sering. Cuman Bu, kula niki dereng haji. Kula saja yang sudah pernah ke sana, ketok ana wong berangkat haji, dredeg kate. Gemeter sawak-awak apa maneh pas waya tasyakuran kate berangkat haji. Labbaik Allah, dredeg napa mboten? Muga-muga jenengan sedaya nang kageh budal kaji. Sampun daftar? Oh ya wis gak apa-apa, amin tok ya gak apa-apa. Loh, ternyata selain ada peristiwa orang yang sedang berangkat melakukan ibadah haji, yang kedua ada apa? Kula jenengan iki iso dilakoni bareng-bareng. Napa niku? Setelah sholat Idul Adha kula jenengan melakukan apa Bu? Nek basa wong Jawa korbanan. Ibu-ibu ten mriki biasanya kurban nggih? Alhamdulillah. Ibu-ibu kurban? Ya alhamdulillah. Kurban napa? Ya perasaan aku ya iso. Loh coba kula tangkleti. Kurban itu hukumnya apa? Kurban itu justru asalnya hukumnya wajib Bu. Asalnya hukumnya wajib. Cuman jumhur ulama sepakat bahwa kurban itu hukumnya adalah sunnah muakkadah. Sunnah yang sangat dianjurkan. Lah nek kula gak duwe dhuwit, kula dusolakan mboten. Yang gak punya uang ya tidak apa-apa, tidak kurban. Tapi nek ana wong sugih, duwite akeh tura-tura tapi gak kurban ya kebak. Iku jenenge sugih tapi
Ono kan ya Bu ya, wong iku duwite akeh tapi medhite juara internasional. Wonten ngoten niku. Tiang mriki nggih wonten. Kathah. Kula Semerap biasane wong iku kudunge warna coklat. Ya biasanya nek orang warna coklat biasanya kudungnya warna hijau. Ya. Nek orang warna hijau biasanya kudungnya warna abang. Nek orang warna abang biasanya kudungnya warna pink. Gak ireng. Ireng boten. Pokoknya nek dalu iki ana wong kok gak kudung ireng melu pengajian berarti wonge loman lan solihah. Lho kok iso muni halah iku lho. Loh berarti Bu nek ana wong soge berarti wajib kurban. Wajib kurban apa maneh duitnya turah-turah. Siapa yang wajib berkorban? Orang yang sudah membiayai dirinya sendiri dan keluarganya dan masih ada uang sisa. Duit sing gawe kurban. Malah gek nyuwun sewu Bu, kadang-kadang uang sing duitnya rapati akeh niku nyeseh-nyesehno saking kepingine kurban. Wonten nggih Bu nggih? Jenengan kalau tahu Bu, perintah kurban itu coba kula tanglet, jenengan yang tahu cerita kurban dulu Allah perintahkan itu kepada Nabi siapa? Nabi siapa? Ibrahim, Ismail, betul. Ibrahim, Ismail, betul. Ternyata Allah itu, adik jangan rame ya sayangku. Ternyata Allah itu memerintahkan kurban itu ada 3 era. Eranya Nabi Adam. Nah, ini sing jarang wong ngerti. Nabi Adam itu dulu ternyata pas waktu eranya Nabi Adam Allah sudah memerintahkan kurban. Kepada siapa? Kepada putranya. Nabi Adam itu, ibu-ibu Semerap Nabi Adam nggih? Nah, kenal teng pundi? Ning pasar. Iku Adam sapa iku? Nah, sapa ngomong Adam bojone Inul iku? Mboten, aduh. Nabi Adam rek kepanjen ki ono ae. Jadi Nabi Adam dulu itu punya anak. Ada berapa anaknya Nabi Adam? Ada yang tahu? Jadi yang terkenal putranya Nabi Adam itu ada 2 yang terkenal. Saya ngakeh diomongno niku ada 2. Ada yang mengatakan 4. Tapi ternyata banyak riwayat yang mengatakan anaknya Nabi Adam iku ono 24. Astagfirullahaladzim. 24 itu 4 lekor. Ada riwayat yang mengatakan anaknya Nabi Adam itu justru ono 100. Jadi 4 lekor sing dilahirne kali ibunya Siti Hawa niku kembar kabeh Bu. Makanya jenengan nek nemu ono wong kok anaknya kembar niku berarti turunan teko ibunya Siti Hawa. Soalnya anaknya kembar kabeh. Jadi 4 lekor niku lahirnya kembar. Berarti nek anaknya 4 lekor ngelahirnoe ping 12. Kok iso mencret iku gak? Ibunya Siti Hawa melahirkan 12 kali lahir kembar. Yang terkenal biasanya ono nek arek-arek tenggene buku pelajaran niku Kobil kale Habil. Nah, pernah dengar ya Bu ya? Nek gak pernah dengar ya serungokno ae. Ada anaknya Nabi Adam Kobil dan Habil. Kobil sama Habil ini gak kembar Bu. Jadi Kobil sama Habil ini adik kakak. Punya kembaran masing-masing perempuan. Jadi kembarnya lanang wedok. Rungokke nggih. Kobil punya kembaran namanya Iklimah. Habil punya kembaran namanya Labuda. Do you understand? Yes, paham ra paham sing penting muni? Yes, mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Oh, nah, balik mana? Kembarane Kobil asmane? Ya, ayo regu pinggir kali. Kembarane Kobil asmane? Hah? Oh, Siti, sapa Siti? Kembarane Kobil namanya Iklimah. Kembarannya Habil namanya Labuda. Coba baleni mana? Kembarane Kobil asmane Iklimah. Kembarane Habil asmane Labuda. Pinter nyaut berarti. Kobil kalih Iklimah, Habil kalih Labuda. Menikahnya tidak boleh dengan saudaranya sendiri. Menikahnya harus silang. Berarti Kobil kalih Labuda, Habil kalih Iklimah. Diutus kalih Gusti Allah kados ngoten. Kok dadake Kobil ki lah gelem. Moh aku.
nikah karo labuda moh. Aku kepengennya karo Iklimah. Iklimah arek ayu, pinter. Aku mau nikah karo labuda. Akhirnya Allah memerintahkan, wahai Qabil dan Habil, dua-duanya berkorbanlah. Qabil niki petani. Jadi kurbannya apa? Dia mengkorbankan tumbuhan yang tumbuhannya itu meh-meh bosok. Kok bosok ya? Bosok kan buah ya. Tumbuhan itu apa? Nek buah kan bosok, nek tumbuhan layu. Layu itu bahasa Jawanya apa? Aum. Tumbuhannya iki wis meh-meh aum. Aum. Ya alum. Tumbuhannya iki wis meh-meh alum, wis meh-meh layu. Sedangkan Habil karena dia itu penggembala, napa? Basane penggembala napa? Angon. Karena dia adalah wong angon, dia membawakan hewan, kewane dagingnya akeh, awake lemu. Kula nderek tanglet, kewan sing larang niku sing dagingnya titik apa sing dagingnya akeh? Akeh. Kewan sing larang niku sing kuru apa sing lemu? Lemu. Makanya ibu-ibu sing lemu-lemu jangan berkecil hati. Jenengan niku regone larang, Bu. Makanya nek ana kurbanan ning gone masjid jenengan boleh mengajukan diri. Gak apa-apa Pak, aku ae soale dagingku. Menangnya menang Habil. Akhirnya apa? Qabil gak terima, ngomong nanggone Habil, wahai Habil, qala inni la'aqtulannak, tak bunuh kamu. Bosone Malang tak bunuh apa? Tak pah. Cari bosone halus. Ono arek cilik muni tak pateni kon. Gak boleh nak. Ngeten aluse tak bejahi lho jenengan. Tak pateni lho sampean. Qala inni la'aqtulannak, tak bunuh kamu karena dia merasa kalah dengan Habil. Itu perintah kurban pertama, eranya Nabi Adam. Yang kedua eranya Nabi Ibrahim alaihissalam. Jenengan pasti sudah sering ya mendengar ceritanya nggih. Nabi Ibrahim mboten kula bahas malih. Yang ketiga sampai kepada Nabi kita Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam turun ke surat Al-Kausar. Inna a'tainakal kausar, sesungguhnya Allah telah memberikan nikmat yang banyak kepadamu, fasholli li rabbika wanhar, maka sholatlah dan berkorbanlah. Sholat niku korban niku perintahnya sejajar kalih sholat, berarti sangat dianjurkan. Cuman hewan korban ini tidak boleh angger. Bosone angger napa Malang? Angger itu ngawur. Hewan kurban itu tidak boleh ngawur. Maksudnya bagaimana? Beli hewan kurban itu juga harus ada syaratnya. Bu, loh kok renyaut blas, Bu? Ngapunten nggih, nek tiang Surabaya nek ditimbali, Bu, dalem. Ora nggih. Baleni maneh, Bu. Ibu. Ternyata nyon sewu Bu, korban itu tidak boleh ngawur dan tidak boleh angger. Ada syaratnya. Apa syaratnya? Ada 4. Yang pertama, hewan korban itu tidak boleh buta. Bosone Malang buta napa? Picak. Males aku. Hewan korban itu tidak boleh buta. Berarti kalau jenengan tiba-tiba beli hewan korban, iki ono murah tapi gak iso ndelok, tapi gak ketara. Oleh napa mboten? Mboten angsal, tidak boleh. Korbannya tidak sah. Mergane napa? Karena tidak memenuhi syarat. Soalnya tidak boleh buta, Bu. Yang kedua, hewan kurban itu tidak boleh cacat. Cacat itu apa? Sikile mek siji, kupinge sikile mek siji, sikile ilang siji, kupinge ilang siji. Le, sampe nek tetep rame takkan pindah lho. Ora tau oleh nang kono. Nggih, wis mandek rame pisan kas tak pindah ning kono. Wong pengajian kok mekokok kaya ngono delok iku. Lenggah sing bagus, lenggah sing bagus. Ibu-ibu langsung ya apa lenggah sing bagus. Mboten apa-apa, Bu. Jenengan mboten perlu maksudnya lungguh sing apik apa mboten. Lungguh sembarang sak kersa jenengan. Pokoke ngaji. Bu. Loh, nggih maneh.
Bu. Pokoke ngaji. Mas yo jenengan ya Allah kula ndelok longgo jenengan lho ra karo-karuan delok ana sing sila. Ana sing sembojong. Tambah kok pinggir kali medongkrong. Awas sing medongkrong kelebon orong-orong. Yang kedua tidak boleh cacat. Kula wis tumbas kewan iki wis sehat, awake lemu wis pokoke cocok iki. Kok dadak pas diterke tenggene masjid mudhun teko pickup, biasanya damel pickup nggih. Mudhun teko trek niku dadake sikile kesandung akhirnya pincang. Boleh atau tidak dijadikan hewan kurban? Tidak boleh cacat. Yang ketiga, hewan kurban itu tidak boleh sakit. Sakit itu basa Jawanya loro, gering, apa meneh? Wedhus saya gerah barang. Wedhuse mboten sios dipeleh, mboten wedhuse gerah. Wedhuse sakit, wedhuse mboten saged arep dibeleh kok dadak wedhuse niki dadak mutah. Mari mutah dadak iki utahe iki loro iki kewane. Angsal dijadikan hewan kurban atau tidak? Tidak. Iki syarat yang keempat, sering dilanggar banyak orang. Apa itu syaratnya? Tidak boleh kuru. KUKU RURU. Wis gak apa-apa tuku wedhus wis pokoke murah. Golek awake sing kuru, digawa nang gone masjid digeret. Isok wedhus sing digeret karo sing geret gedean sing geret. Kudune sing dibelah ya sing geret. Ya tuku wedhus sing kenapa Bu kok tidak boleh terlalu kurus? Karena kalau terlalu kurus itu di samping dagingnya juga susah diambil, bisa diambil tapi alot alot. Berarti wedhus ki ora oleh terlalu kuru mboten angsal. Makanya lemu-lemu jenengan bangga, Bu. Sing lemu kudu bangga. Do you understand? Mulai nang omah sing pede, alhamdulillah. Aku lemu soalnya regone larang. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lho Bu, jenengan mawon misale nggih, kula niki kepengin kurban tapi saya tidak bisa berkorban karena belum ada dananya. Padha koyo berangkat haji. Saya niki kepengin haji tapi belum ada duitnya, belum ada dananya. Jenengan jangan khawatir. Sedekah itu bisa bentuknya apa saja. Jenengan durung iso kurban, sedekah biasa-biasa nang gone masjid. Tapi kalau tinggal liwat jahit yang mriki loman-loman sedaya kok nggih. Nggih, paling ono sing medhit ya siji loro lah. Ya, biasanya sing medhit iku kudunge werna coklat. Kak. Pokoknya nek kula ngomong kudunge warna apa? Jawabane ora oleh warna ireng. Jawabe sak liyane kudung ireng. Biasanya sing medhit kudunge warna sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Wonge kudung ireng kelambine warna apa? Sing kudung ireng kelambi ireng ora mek aku tok. Wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Sing ning dhuwur panggung sing gawe kudung ireng kelambi ireng ora mek aku tok. Wonge sing lungguh apa sing adek? Nyekel mik. Tapi kalau tingali wajah yang mriki insyaallah loman-loman sedaya. Berarti sing medhit kudunge werna ireng. Baiklah, setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong lo wajahnya berubah. Jare gak medhit wajahnya berubah. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan, nggih. Tolong diisi dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet. Jenengan siapke duit sak pantese saking dompet, mengke kotak infak jalan. Niki rencana yang dikumpulkan untuk piye? Sampun panitia, nggih. Monggo panitia disiapkan kotak infaknya, diisi sing kudunge gak werna ireng gak oleh ngisi 2000. Sing kudung ireng 1000. Monggo kotak infak jalan, mangke sambil kula iringi sholawatan. Monggo. Mangke tak paduske lagu. Mana petugas kotak infaknya? Mana? Ora sida. Sios nyuwun apa mboten? Mboten. Nak mboten nggih. Oh itu. Ibu-ibu, kodong apa iku? Alah kodong coklat.
Tolong kotak infak jangan dilepas ya, dipegang sambil jenengan yang jalan, jangan dilepas sambil dilihat ibu-ibu sing gelange akeh tapi ngisi mek 2000. Monggo kotak infak sambil jalan sambil kula iringi, monggo. Nggih. Monggo cek nada rumiyin. Kajene padana lasa sandang pangan dikurangi. Penemu kaum wanita diperkosa, kaum pria pada disiksa. Penemu tereng akeh uang kerja paksa ngorbanake sanak batelan tangga. Awas ngisi 2000 saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo. Monggo musik irian. Yo. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'lin wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi 'iyada jahli. Kalamun sama'uhu tanazzah wa fi'lin wa niyati bihi. Alhamdulillah sampun ngisi napa dereng? Pun niki kudung coklat sampun. Pun piro? 2000 ya, hah 5000 ya lumayan wong siji 5000 ya mugi-mugi yatra sing jenengan keluarkan menjadi kemanfaatan. Bu nggih maneh Bu Ibu sampun ngantuk napa dereng? Bu, nek misale jenengan niku dadi wong ngerti akeh untunge. Mlebet tenggene wulan Dzulhijjah aja sampai gak ngerti apa-apa. Maksudnya napa? Syukur kita itu hidup di lingkungan yang islami. Maksudnya pripun? Mlebet tenggene wulan Ramadan, mari taraweh do darusan. Mriki nggih darusan nggih? Oh, berarti mengingatkan kita banyak-banyak membaca Al-Qur'an. Cuman biasanya nek wulan Dzulhijjah ngene ora pati ngerti wong. Wong kadang-kadang wulan-wulane wong Islam ya awake dhewe ora apal, tapi ibu-ibu biasanya apal napa mboten? Wulan-wulan apal nggih? Ayo coba bareng-bareng kali kula nggih. Monggo. Muharram. Ayo bareng-bareng. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rojab, mau dikongkon melu bareng-bareng melu awal akhir. Biasanya nek kaya ngono jenengan rapati apal. Jawa paling sing apal. Oh nek Jawa apal.
Jawane Muharram niku napa? Suro, ayo. Suro. Mulut, bakto mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Rajab, Poso, Syawal, Besar. Wes. Oh, kula jenengan niku nek dijak Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal gak iso. Isoke Rajab, Poso. Ya gak apa-apa wong Jawa aja sampai ilang. Jawa ya gak masalah, Mas ya. Suro sapar mulut. Lho gak apa-apa. Yang penting kalau jenengan paham, oh ini berarti wis wong kabeh iki do budal kelonteran haji wulan Dzulhijjah. Amalan apa ya yang sangat dianjurkan tenggene wulan Dzulhijjah niku? Bu, biasanya jenengan semerap ana bacaan tasbih, tahmid, tahlil, takbir dadi siji. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Niku jenengan waos sing kathah. Mugi-mugi iso buka dalane rezeki. Wah kula nek maca kaya ngono ki lalian kok. Subhanallah walhamdulillah lalian. Gak apa-apa biasanya jenengan kan lagune. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Iki pikiran lagi sumpek akeh masalah lisane. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Bapake bojone sing wedok muring-muring. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha il. Tiba-tiba ana sing marani nagih utang. Subhanallah. Makanya terus Kanjeng Nabi kan dadi wong sing ngerti, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban. Kun aliman dadi wong sing ngerti, dadi wong sing pinter. Mergane napa? Wong sing ngerti. Jenengan kok guyu ra mari-mari. Lho engko praktekno temenan, Bu. Makanya nyampe maka subhanallah. Mulai takoni tanggane, Mbak, pengajian oleh apa? Ya ora masalah. Terus Kanjeng Nabi kun aliman dadi wong sing ngerti oh mlebu bulan Dzulhijjah ki kudu akeh-akeh maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ternyata wong ngerti, wong pinter iku ora gampang dibodoni. Tidak gampang dibohongi. Apa? Bahasa Jawanya dibohongi itu diapusi, ora gampang diapusi. Bahkan iblis sekalipun rawani karo wong ngerti, gak wani karo wong alim. Jenengan nek semerap Bu, Nabi Isa dulu itu pernah Bu, arep dibodoni kali iblis. Jadi iblis itu tiba-tiba nyeluk, Isa, ayo dalem. Isa, sing muni dalem tak dungakno iso budal umroh. Sing gak muni dalem titenono. Tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Isa, wahai Isa, kamu kan punya Tuhan, kamu kan punya Allah yang menjadikan hidup dan mati. Nggih, bener. Nek sampean kepengin urip terus tapi nek Gusti Allah ngersakne mati, sampean pasti mati. Tapi nek sampean kepengin mati tapi Gusti Allah sik ngersakne sampean urip, sampean pasti masih tetep urip. Allah yang menjadikan kamu hidup dan mati. Nabi Isa ngomong, nggih, sampean bener. Kabeh wong pasti mati. Kodong coklat mati. Kodong pink mati. Kodong coklat mati. Kodong ireng keri-keri. Tengah punten nggih Bu nggih. Cuman biasanya sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Gak usah nyenggol kancane sing lemu. Lah Nabi Isa gak usah nyenggol kok tambah dodeng. Nabi Isa niku dikandani kali iblis, wahai Isa, kamu kan punya Tuhan, punya Allah yang menjadikan hidup dan mati. Nggih, bener. Kalau Allah jadikan kamu tetap hidup, kamu pasti akan tetap hidup kan? Nggih. Saiki, sekarang lompatlah kamu ke jurang. Basa Malang lompat malah napa? Mencolotlah dirimu. Mencolotlah sampean nang gone jurang. Kalau Allah jadikan kamu hidup, Allah pasti tetap jadikan kamu hidup. Nabi Isa guyu.
ngelak bos. Kayak mboten saged buka. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Bahkan ketika Nabi Isa itu Bu ditimbali kali iblis, jari iblis, wahai Isa turunlah kamu, lompatlah kamu ke sana. Kalau Allah tidak jadikan kamu mati, kamu tidak akan mati. Nabi Isa guyu, gak. Sing berhak nguji aku, sing berhak memerintahku hanyalah Allah. Padahal wis diomongi karo iblis, kalau Allah jadikan kamu hidup, kamu pasti tetap hidup. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Tapi Nabi Isa tidak terbujuk, ora kebejuk blas. Iblis pernah Bu tidak berani masuk ke dalam masjid mergo ning jero ana wong pinter. Lho berarti selama ini iblis mlebu masjid ya wani. Wong jenengan sembayang iku sing nggodha iblis. Jenengan rumangsa sembayang ora khusyuk niku sing nggodha iblis. Lagi sembayang Allahu Akbar, jemur kelambi dadak krotok. Pikiran nang dinandi, kelambiku iku ngono godane iblis. Jenengan nembe takbir Allahu Akbar dadak ning dapur klontang. Kucing. Iku ngono godane iblis, godane setan. Duh, tapi iblis pernah tidak berani masuk ke dalam masjid, ditangleti kali Kanjeng Nabi, ditimbali. Iblis, ayo dalem. Loh. Kok emoh iku lho wis padha ae. Wahai iblis, kenapa kamu tidak masuk ke dalam masjid? Padahal di sana ada orang sholat. Iblis yang ngomong, mboten Jeng Nabi, saya tidak berani. Kalau mboten wantun, mergane ning kono ana wong alim sing lagi turu. Makanya dadi wong alim, dadi wong ngerti. Kula niki kecilik mboten sekolah. Ilmu agama ya pas-pasan. Dadi wong sing ngerti ki piye modele. Jangan khawatir terus Kanjeng Nabi nek ora iso dadi sing aliman. Ayo adik-adik pindah ke sana. Yuk sekarang. Ayo minta tolong panitia digiring. Ayo pindah ngadeg. Engko lungguh ning kono tak pilih sing ganteng tak sangoni. Deh, ayo Pak Banser nyuwun tolong pindah ya. Ya, Rono iku ning kono tengah-tengah ning terop, cek gak kademen. Ngono. Nggih, gak apa-apa di situ ya, yang anteng. Engko ning kono ana mata-pataku ndeloki sing anteng disangoni. Iku ning nisore terop ora oleh maju, mundur ning nisore terop. Apa bosone Malang terop apa terop? Terop. Iya, bawahe tenda, gayane tenda barang. Terop, bawahnya terop adik-adik. Ya, situ ya. Aduh, apa kaget mau ya. Lah gak apa-apa Bu, pengajian ada anak-anak itu justru menunjukkan kalau lingkungannya bagus. Kan arek-arek melu kabeh dari segala usia. Ono sing enom, ono sing tua, ono sing untune sik jangkep, ono sing Nah, jangan khawatir kula niki kawe cilik mboten sekolah, mboten ngaji ilmu agama ora pepek. Ilmu agama ya ora tajem. Jangan khawatir. Kalau tidak bisa jadi yang alim, jadilah au muta'allim. Apa itu? Yang mau belajar. Ojo sampai gak iso ngaji, terus gak gelem belajar. Bu, belajar itu maksudnya bagaimana? Mau berubah, mau belajar. Oh aku salah, mengakui kesalahan. Ono kadang wong iku gak iso ngakoni kesalahan, wis jelas salah, ora gelem ngaku. Nggih napa mboten? Wonten sing gawene salah tapi ora gelem ngaku, wonten apa kata? Kata. Biasane wonge lanang apa wedok? Lanang. Ayo Bu, wong lanang. Ayo Bu. Biasane sing salah tapi ora gelem ngaku salah wong wedok apa wong lanang? Wong lanang. Salah tapi ora gelem njaluk sepuro wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Loh, tak delok sing anteng sing ngendi?
wedok-wedok Kak. Mau belajar. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang sempurna. Nek jare wong Jawa, awak dhewe niku mboten saged Bu ndelok kesalahane dhewe. Sing iso ndelok kesalahane dhewe justru orang lain. Sak kecute kelek, nek keleke dhewe sedep ae. Melu pengajian keringetan kotos-kotos dadak mulih tangan delek-kelek diambu. Iki kelek paling sedep sak kepanjen. Soale diambu dewe. Makanya orang yang mau belajar itu kan mau menerima nasihat, mau dibilangin, mau belajar itu mau berubah, mau move on dari kondisi yang tidak baik ke kondisi yang lebih baik. Kula mboten saged belajar wis ra iso, mergane kula niku wis tuwa. Nek wis tuwa kan belajar wis rapati nyantol. Ngaji kaya ngene kayane ya kaya ngerti, dikandani nggih napa mboten? Nggih. Paham napa mboten? Paham. Do you understand? Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa Mbak? Mbok karo. Kayane kaya paham, tapi kadang-kadang kula jenengan ini memang perlu langsung terus dicekoki kebaikan. Biar apa? Biar eling terus. Tapi pancen nek tuwa gak iso dipaksa Bu. Jenengan semerap ono lagu ta? Belajar di waktu kecil bagai mengukir batu. Belajar pas wayah cilik koyok belajar nang nggone ndukure watu. Alot. Ngukir nang nggone ndukure watu susah. Tapi kalau sudah kadung itu bahasa Indonesianya ya, kalau sudah kadung terukir, sudah terlanjur diukir di atas batu, susah hilang. Nah, ini masih arek-arek lame, tapi kan jauh gitu loh Bu, neng kono. Jadi aku ya rapati kerungu. Tapi nek wis terlanjur ditulis nang ngene ndukure watu, angel ilang. Arek-arek belajare cilik-cilik kok ra diangel. Abata menesuk lali, abata lali maneh. Tapi nek wis kadung tertulis abata wis kadung iso ngaji, gampang, tidak akan hilang. Tapi nek wong tua belajar ketika dewasa bagai mengukir di atas air. Nulis nanggone ndukure banyu iku gampang tapi cepet ilang. Nggih tapi ora kepang. Nggih napa mboten? Nggih. Dikandani Bu, nggih napa mboten? Nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Oh, saya tidak bisa, saya menjadi orang yang belajar tidak bisa. Jangan khawatir. Rasulullah mengatakan nek gak iso dadi wong sing belajar mergo lalian wis ora iso nyantol, jadilah yang mustami'an, mendengarkan. Aku ki belajar ora nyantol-nyantol, rungokno. Kok ora paham? Rungokno. Selagi tidak keluar dari syariat, selagi yang didengarkan adalah kebaikan. Bu, Ibu, kita harus sering memperbaiki diri. Nek gak iso mendengarkan, oh kula mboten saged mendengarkan karena saya itu kok iso budak iku lho gak. Karena saya itu kalau mendengarkan gak pati kerungu. Ya wes, kalau nek gak iso mendengarkan jadilah yang paling mudah. Yang keempat, apa itu? Muhibban. Muhibban itu yang paling gampang. Cinta, seneng. Cinta kali ilmu, seneng kali ilmu, cinta dengan orang yang berilmu. Maksudnya cinta dengan orang yang berilmu itu bagaimana? Kula jak angen-angen nggih Bu. Saya sering menemukan beberapa daerah sing ngeremehno profesi guru ngaji. Profesi guru ngaji itu sering kali diremehkan. Apa maneh kadang-kadang ono omongan kaya ngene, lapo mondok suwe-suwe mondok ado-ado ujung-ujunge ya dadi guru ngaji. Lah emang kenapa nek guru ngaji? Guru ngaji sing gara arek-arek pinter maca Al-Qur'an, malah pahalane ngalir terus masih wis mati. Kenapa dengan guru ngaji? Salah satu cara dengan kulon jenengan iki menghargai ilmu, cinta dengan ilmu, seneng kali ilmu, juga harus seneng kepada orang yang berilmu. Nggih menika guru ngaji. Lah sedangkan nyuwun sewu, cara menghormatinya bagaimana? Caranya adalah dengan cara tidak nunggak bayar SPP. Loh, biasanya sing kaya ngono ki wonten apa kathah? Mentang-mentang SPP mek 10.000. Halah wis menehe mesisan. Menehe wulan menehe mesisan. Mentang-mentang mek 10.000. Nek pancen jenengan kepengin mesisan, mesisane kudune ngawal. Oh, iki aku tak bayar mesisan sampai engko wulan buri. Ngoten.
Daripada meneh-meneh mesisan sampai setahun orang bayar sampai anak wis lulus iso maca Al-Qur'an. SPP gak dibayar-bayar. Sering kula menemui kaya ngono. Pernah kula niku tenggene daerah Malang, saestu Malang. Nek gak salah daerah iku jenenge Kepanjen ngono lho. Nek gak, apa ya desane iku Talangagung nek gak salah. Mosok SPP sampai nunggak 2 tahun cek nemene ya Allah subhanallah masya Allah afdalu dzikri fa'lam annahu sampai rekan aku mayat ditahlili. SPP aja sampai nunggak, itu bentuk cara kita cinta dengan yang punya ilmu. Lebih miris lagi ono santri muni kaya ngene, abayai ku lho tibake lho nek ngentut perut. Lah emang kenapa nek ngentute perut? Ngerasani abayaine, ngomongna abayaine niku mboten angsal, buka ilo. Mboten angsal, apalagi soal yang manusiawi. Ngentut niku kan manusiawi nggih Bu nggih. Tidak ada manusia yang tidak ngentut. Ono menungso kok ngentut, kok ono menungso gak iso ngentut, regane larang Bu. Saya itu dulu pernah operasi usus buntu. Mantune kula operasi usus buntu niku kan belum boleh kemasukan apa-apa dulu. Boleh kemasukan makanan kalau sudah ngentut. Ya ono ya ini entut kura tau dinteni wong. Hari itu entut saya sampean rek. Dina iku entut kula dintenteni. Mergane napa? Bendang gagi kelebon panganan. Soale dorong ngentut. Ora iso ngentut regane larang. Wong atasane entut tae kok masih uni perut lah gak apa-apa manusiawi. Loh sedangkan identitas suara entut itu kan tergantung keluar dari selet siapa. Loh kok guyu loh? Nggih Bu, tergantung siapa yang ngentut. Nek sing ngentut perawan ya ciut. Nah anake 3, 4 ya prek. Ono sing ngentute prek. Nah kata tiang itu kita mriki to nggih. Nggih, biasanya sing ngentut prek-prek wong lanang apa wedok? Oh, wedok. Wedoke kudunge werna coklat. Kak, aja muni ireng. Ngapunten. Nek dalu iki ana sing kudungan werna ireng, iku biasane entute pip. Sing guyu berarti entute pes. Tergantung siapa yang ngatasane ngentut lho Bu, ngentut lho manusiawi. Pipis manusiawi, buang air manusiawi. Nggih napa mboten? Apa maneh kula jenengan sampai ngerasani gurune dalam hal yang manusiawi. Naudzubillah min dzalik, ojo sampai. Itu bentuk cara kita cinta dengan ilmu, cinta dengan orang yang berilmu. Makanya dadi wong sing ngerti. Wong ngerti niku tenang, Bu. Ora gampang iri, ora gampang dengki, ora gampang hasud. Nek wong gak ngerti, gampang iri. Makanya nek ana tangga kok senengane niku atine lara ndelok tangga liyane seneng niku biasane wong gak ngerti, wong kurang ngerti. Kan ana nggih Bu nggih, ana tangga iku gawene susah nek ndelok tanggane seneng, dadi tanggane seneng atine lara. Wonten kados ngoten niku. Omahe jejer, koyok-koyok omahe jejer tapi gak akur, dadi ndelok sebelah omahe tuku mobil atine lara, ndelok sebelah omah tuku sepeda motor atine lara. Wonten tiyang kados ngoten? Oh kata tiang itu gitu mriki. Ya. Gak kula mboten tanglet kudunge apa. Ya aslinya gak ketok, cuman ning atine lara itu bukan karena dia ya penyakit ati. Sing garakno penyakit ati ku mergane dadi wong sing gak ngerti. Makane kudu dadi wong sing ngerti. Mari kita jaga persatuan kita, jangan sampai tukaran sakarepe dhewe. Mosok omahe jejer gak akur, sledot, encap, plorak, pecucah, prengat. Wonten tiyang kados ngoten. Jangan sampai. Kita jaga persatuan kita saling menjaga, saling kasih sayang sesama manusia. Semerap ono siir. Mari jaga persatuan. Semerap. Oh, gak ngerti nggih. Nah, iki pasti ngerti. Bapakku NU. Oh, nek ono berkat-berkate ngono ngerti nggih Bu nggih. Yes gak apa-apa. Ye, mboten apa-apa, sing penting jenengan sholawatan. Sholatullah salamullah. Lah saged to nggih? Saya mau tanya dulu, sudah ngantuk apa belum? Niki sampun apa lanjut? Saestu.
Kula mau ngomong karo wong ngantuk nggih. Mangke nek ngantuk jenengan sanjang. Ngomong. Wes ngantuk. Ya sanjang mawon. Soalnya kula sudah mulai melihat ada setan bokong berkeliaran. Setan bokong iku apa? Jenengan delok ana wong wis kenek hasutan setan bokong, biasane longgone wis ora anteng, merenganan, merengi wa. Nek ana wong kok merenganan merengi wa berarti wis kenek setan. Mangke tomat selawatan nggih. Salatu wassalamullah. Coba cek nada rumiyin. Bapakku Eno, ibu muslimat. Sip. Kang Masku Ansor. Sik ngapunten. Jenengan iki utange akeh ta, Bu? Kok dikon muni Mbak Yu kate Mbak Yu. Sing semangat ayo. Bapakku Eno, ibu muslimat. Kang Masku Ansor, Mbak Yufatayat, Mbak Yufatayat. Melu NU pancen nikmat, awan bengi maca sholawat. Kecewa gak ono berkat-berkat. Lengan diberkati. Kebon mboten apa-apa. Shalawatan nggih, monggo. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah bin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ala Taha Rasulillah. Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo sarang-sarang. Bapakku NU, Kang Masku, Mbak Yufatayat, Mbak Yufatayat. Melu NU pancen nikmat. Ya Allah Bu, ya telat Bu. Kok sok ndewe kabeh, sampun ngantuk ta dereng jane? Biasanya nek kula pengajian, jamaah nyuwune pengajiane suwe. Biasanya ngene, ala Yasin Habibillah. Weh, ngono biasane. Biasane kan? Napa? Napa? Baleni. Moh. Emang nek kula baleni jenengan purun tepuk tangan? Saestu. Ya Allah, sing tepuk tangan tak dungano iso ziarah Madiun. Iso ziarah Makkah Madinah. Sik, saderenge tepuk tangan. Coba tangan kanannya diangkat ngeten. Kanan kundi. Nah, kanan nggih. Tangan kanannya diangkat. Delok, sing ora ngangkat tangannya titenono. Sampai diangkat. Kelihatan tangan saya enggak? Kelihatan. Ikuti ya. Tutup. Bareng-bareng, gak iso nek gak bareng. Balik mana? Monggo. Tutup. Buka. Tutup. Buka. Sopo ngomong cek asam urat iku gak? Ditutup cek asam urat. Lo tutup. Buka. Agak tinggi. Kanan. Lah kanan kundi. Ya wis kula tomet jenengan. Kanan mriko nggih. Kanane jenengan. Angkat. Kanan, kiri, kanan. Oke, ngoten nggih. Salamullah ala kanan kiri ngoten nggih. Coba. Mari jaga persatuan. Kula lak ngomong kanan, kiri. Aja ngene. Bareng, coba bareng. Mari jaga persatuan. Bareng ngoten nggih. Coba. Mari jaga
Cek. Sekedap. Kula kan nyuwune kan tepuk tangan nggih. Lah kok sak lambe-lambene. Sok kene sampai kene mecucu kabeh. Ya itu berarti menunjukkan kalau semangat. Kanggene wau sing lambene tak dungakno iso budal haji. Dadi engko nek jenengan iso budal haji ditakoni wong, "Sampeyan kok iso budal haji, Mbak?" Soale mari muni. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ya enggak apa-apa Bu. Jadi kalau tidak bisa jadi yang aliman, ora iso dadi wong sing pinter, minimal gelem belajar. Nek ora iso dadi wong sing belajar, dadi wong sing mau mendengarkan. Kalau tidak bisa jadi orang yang mau mendengarkan, jadilah yang cinta terhadap ilmu, cinta terhadap orang yang